ngampah hargane kanson. Sakwise aku nyawang Kartika Sari lawan Pujo sing lagi wae topo setengah legeno. Wah, mumpung ana kalodhangan bakal tak grayang. Sang Jiwa. Kartika Sari. Aku minta apa kowe? Kartika Sari. Pancen ramak silake. Tenane aku penjamah lawan kowe Kartika Sari. Kurang ajar kowe Sang Jiwa. Aku jaman karo aku. Ora bakal kelakon yen to aku sing urip ning jagat iki. Piye? Apa kowe tak buktekke? Kowe tak udo paripeksa kowe. Malah saya kurang ajar ngabang kowe kuping tembungmu. Ning tak tampani aji mati saka tanganku. Aku tak pengen ngerti sepiro kekuatan. Ayo. Ya kene. Wah! Kartika Sari. Kuwi kenapa Kartika Sari? Kartika Sari. Oh, aku ngerti. Kowe bali wis gawadang arep tresnani karo Kartika Sari. Pujo pancen ranak silake. Sakwise kowe lawan Kartika Sari padha topo setengah legeno. Rumangsa ora kuat hargane kanson. Aku kepengin ngrasake kawanitane Kartika Sari. Saiki Kartika Sari wis kelakon dadi bojo. Menawa kowe arep tresnani karo Kartika Sari, langkah wangkene pujon papan kene pancen bisa. Maju sak jangkah tak sebadani. Kelakon wis. Ya. Aji petet monggo. Sebelum semono kabeh dayamu. Kartika Sari. Tangi Kartika Sari. Kartika Sari. Kartika Sari. Tangi lo Kartika Sari. Aku mau kelangan karo kowe Kartika Sari. Kartika Pujo. Sari. Hai! Waduh. Pujo lawan Kartika Sari wis kantoko. Ora ketang semaput aku tak kepengin ngrasake. Ora ketang sedilok ora apa-apa. Hei Pujo. Hei Sang Jiwa. Hai guru Gandini. Sang Jiwa. Aku mitungkas kowe apa Sang Jiwa? Sajroning 40 dina kowe ra entuk gebok senggol marang wanita. Ning yo gene wis Sang Jiwa. Kowe ngerti bocah kaya ngono kowe wis merangsang wis Sang Jiwa. Wis Sang Jiwa. Hai guru. Yen nganti kok bacutke kowe arep mrawasa bocah wadon kuwi, kulitmu bakal atos gedebok. Kulitmu bakal atos gedebok. Waduh. Kok padha pating gletak lanang wadon. Apa iki? Ya Pujo iki. Meh karo bojone Kartika Sari. Ora ubah padha semaput iki. Wis rempet swara iku mau menawa semaput. Iya. Ora urus. Upama ora semaput ora ngarah bisa ngrasakno Kartika Sari. Mumpung iki ana barang anggur ditanjakno.
Aja tangi-tangi nek aku ora rasane bojomu pujo. Ngomong ta ora iki. Rezeki apa? Ora ngojo. Beriku dicakot kan perotol aku. Yo kene iki dadak jaluk ngapura karo aku Kartikosa. Kakang Pujo. Aku dadi wong wadon bae sanjaga kasucenku, Kakang. Cetane kepiye Kartikosa? Aku wis kelakon dijambah karo wisan jiwa, Kakang. Kowe diprawoso. Kondo yen to kowe diprawoso karo wisan jiwa. Kowe goro Kartikosa. Pancen kawanitanku kok ulungke karo wisan jiwa. Jalaran nalika semono wisan jiwa tresno karo kowe. Ora tulisan ning atiku yen tak kepengin tumindak sing kaya ngono. Ora. Air batin terus aku wong kanggo sampeyan. Babar pisan aku ora percaya karo kowe Kartikosa. Mbok menawa kowe kedanan derajat lan pangkat mergo wisan jiwa kae anak bupati mestine kowe kedanan kependhene bondo donya sing akeh nanging beda yen kowe kelakon dadi bojone Pujo. Sapa Pujo? Manungsa sing ora duweni bondo donya apa meneh kok bakal yakin karo kowe kuwi ora mula kowe bakal tresnani karo wisan jiwa. Yen kaya ngono aku bisa ngerti. Jebul tresnamu karo aku satata gelar lahir. Batinmu ora tresno karo aku Kartikosa. Wis nyanaki karo Kartikosa. Wiwit dina iki kowe tak pisah Kartikosa. Sepet mripatku nyawang karo kowe Kartikosa. Luwih becik sumingkir saka papan kene Kartikosa. Sumingkir Kartikosa. Kartikosa. Yo kene iki betara karo aku nyanati katresnanku Kartikosa. Rumusane jagat ora ono tak tresnani mung kejaba kowe Kartikosa. Kabeh sutung mintae wisan jiwa. Wis pirang-pirangke karo aku saja. Ning endi papanmu ngajan mapan pojok jagat bakal tak golek mlebu nek lak-lakane nopo bakal tak golek. Aku bal mandeg yen lakon mateni kowe wisan jiwa.